sesandingan karo kowe. Arune
apa to, Nduk? Tak deloke tau kok gorak karo. Aja wedi yondo jodoh kuwi wis ana sing ngatur. Sapa wae bapak lila mung syarate kudu wis kerja. Genduk-genduk aja wedi yondo jaga susu kowe mesti payu. Nuwun wae marang Gusti muga-muga tinggal di Genduk aja wedi yondo jodoh kuwi wis ana sing ngatur. Sapa wae bapak lila mung syarate kudu wis kerja. Genduk-genduk aja wedi yondo jaga susu kowe mesti payu. Nyuwun wae marang Gusti muga-muga tinggal diparingi. Cinta
anu le papat ade nyawang pondok aku rasulah limo anu le papat ade pilih melarat timbang kuala duit langsung mas eketan lewu kanggo tuku dia ora payu gampang luntur yen kena banyu ora beda koyo tresnamu Tresnaku mungkin bajakan nang siramu kaya duitku mbok asli kabeh palsu kowe duitmu tenane dompetmu pe anak kabeh yo ndok yo ijo no ayumu tak paksa we ngawen ben tenane peken kabeh yo ndok yo manut karo aku yo malah wani kae kembali tuh iki duit asli itu palsu kok delok limo duit papat tak lebane lho tenane peken kabeh yo ndok yo ijo no ayumu sumpah asli asli kaya tresnaku marang sliramu tenane peken kabeh yo ndok yo manut karo aku asli asli tresnaku asli Ngamen Januari wingi aku kenal bocah iki nunggu sesandingan no ono gatake ngati senajan wis tau rapi sayangku setengah mati yo wong manis ojo ninggalke katresnanku nyup bang upama aku sangkare aku sing dadi manuke upama aku banyune aku sabun mandine
manis ojo ninggalke katresnanku. Yung pala ba? Upama aku sangkare, Aku sing dadi manuke, upama aku banyune, aku sabun mandine.
liya